Ya ono yai ini tak rewangi sekolah dhuwur-dhuwur ben entuk mbeseng dondonge wayahe oleh. Lah kok ora oleh tak nikmati. Siji kalau dinikmati ra usah mangan akeh-akeh. Mangane sampean cukup bayem ae. Karo terong, kiai ra usah iki, ra usah iki, ra usah iki, pakon dilumpukne kabeh. Daging sampean ra usah, iwak laut gak usah, iwak laut gak usah lek ingai. Urip tambah ingai wis diwoyo nemen lha kok tibae dong-dong gak oleh. Akhirnya kecewa mengenai kehidupan dunia itu mengecewakan. Nah, makanya Rasulullah qoribu sederhana. Wasadidu yang tetep lurus, tetep istiqomah di syariat Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin jamaah majelis taklim rahimakumullah. Alhamdulillah kita syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala atas daya nikmat ingkang kaparingaken dumateng kita. Mugi-mugi sedaya menika saged dados sarana kita langkung takarrub dumateng Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wa salam kunjuk dumateng ngarsa dalem Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panutan ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun mugi-mugi kita fi yaumil kiamah kantuk pengakuan lan kantuk syafaat sang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salajengipun mau kita miwiti pengaosan kita wonten dalem menika kanthi waosan basmalah sarangan. Bismillahirrahmanirrahim. Babul istiqomah, hadis ingkang terakhir, hadis ingkang nomor kalih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Nabi Hurairah talan diceritakno saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Abu Hurairah qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qoribu padha sederhanao sapa sira kabeh wasatidu lan padha lurusa istiqomah lurus sapa sira kabeh wa'lamu lan ngertiya sapa sira kabeh annahu setune kelakuan lan layan jua ora slamet sapa kadun wong suwiji mingkum saking sira kabeh bi amali sebab ngamale akad. Qalu padha matur sapa para sahabat wala anta ya Rasulullah lan panjenengan nggih sami ugi ya Rasulullah. Qala dawuh sapa Rasulullah wala ana lan ora ana sapa ingsun illa ayyata ghammadani kejaba yen ta aweh kejaba yen ta aweh ngerti ing ingsun sapa Allah Gusti Allah bi rahmatihi kelawan rahmate Allah wa fadwinhu sang Allah wa fadni lan kautamaane Allah rawahu riwayatane hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Rasulullah dawuh sing diceritano sang Abu Hurairah dawuh pertama wong-wong kabeh, para umatku kabeh uripa kanthi sederhana. Ora usah terlalu dhuwur sing dijangkau, ora usah terlalu ndek-ndek banget. Wis berjalan sesuai dengan arus yang diciptakan oleh Allah, sesuai dengan syariat yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya ketika kita menghadapi kehidupan dunia, Rasulullah pernah dawuh sederhana wae. Soalnya apa? Ad-dunya hanya mazra'atul akhirah, donya kuwi kanggo nandur sing calone dipanen ning akhirat. Dan nandura sing akeh ning kene
Ora usah muk nikmati banget. Artinya napa gak usah ngoyo-ngoyo banget golek donya ditumpuk-tumpuk terus akhirnya katene manfaat netok itu koang-koang. Eman-eman. Wakeh kaya ngeten niku mboten wayahe wis kadung lumpuk wakeh ditinggal mati, lha kecewa. Inilah iya aku tak usahane sampai ya ono yaine tak rewangi sekolah dhuwur-dhuwur ben entuk mbeseng dondonge wayahe oleh. Lah kok ora oleh tak nikmati. Siji kalau dinikmati ra usah mangan akeh-akeh, mangane sampean cukup bayem ae. Karo terong, kiai ra usah iki, pakon dilumpukne kabeh. Daging sampean ra usah, iwak laut gak usah, lek ingai urip tambah ingai wis diwoyo nemen lha kok sibae dong-dong gak oleh. Akhirnya kecewa mengetahui kehidupan dunia itu mengecewakan. Dan makanya Rasulullah qoribu sederhana. Wasadidu yang tetap lurus, tetap istiqomah di syariat Allah Subhanahu wa taala. Wa'lamu annahu la yanjua ahadun minkum bi amali, ketahuilah bahwa yang menyelamatkan manusia itu bukan disebabkan karena amal perbuatannya, tapi memang semata-mata karena rahmat dan karunia Allah. Iki aweh karunia ai Rasulullah sama didhawuhi kali ditakoni sampe karo sahabat. Lah panjenengan apa ngoten Rasul? Iya. Aku kuwi nek gak diparingi karunia saka Allah lan kanugrahan saka Allah juga bakal selamat ning akhirat mergo diberi karunia oleh Allah, diberi kelebihan oleh Allah bahwa Rasulullah akan diselamatkan bukan karena Rasulullah itu beramal soleh bagus, beramal soleh banyak, itu bukan penyebabnya, hanya sarana sedikit. Tapi yang jelas rahmat dan karunia Allah itu yang akan bisa menjadikan kita selamat. Akeh wong pinter, akeh wong amale soleh sak pirang-pirang tapi enggak selamat di sak pirang-pirang. Tapi pan saiki mergo yakin dan betul-betul percaya kepada Allah, Allah ridho ya wis. Ya sing dewine kula sampekno nika enten tiyang mlebu Islam lagek syahadat bariku melok perang. Mati nggih. Langsung dicangking karo malaikat digawa nang swarga. Sebab apa? Allah ridho dengan keikhlasan dia bersyahadat kepada Allah, dengan keikhlasan dia memperjuangkan agama Islam, Allah memberikan ridhonya, dan Allah memberikan takdirnya dengan kematian di jalan Allah penak. Ya kadang-kadang awake dhewe iki gak patek ngreken malahan. Yang seperti itu gak malah tak ngreken. Makanya kadang-kadang awak iku enek amal sing saitik banget. Kaya-kaya gak enek manfaate, gak direken. Ini pernah suatu saat ada sebuah hadis Rasulullah kan napa nek ngarani ar-rahimuna yarhamuhumur rahman. Orang-orang yang penyayang itu akan disayangi oleh Allah. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Cintailah dan sayangilah orang yang ada di bumi, atau siapapun apapun yang ada di bumi, pasti yang di langit akan menyayangi kamu. Dengan hadis ini ada sebuah cerita bahwa Umar bin Khattab pernah suatu saat niku plesir-plesir dolen teman-teman. Dolen dilalah kepethuk cah cilik-cilik niku, istilah cara nggone dhewe nggo plinteng. Nggo plinteng terus nyekel manuk sitok. Iku digawe sasaran. Sasaran mlinteng. Ya manuk urip e. Lah akhirnya ketika itu Umar bin Khattab lewat. Arep cilik-cilik ditakoki lha apa le? Belajar manah cara wae dhewe, belajar manah. Lah sasarane napa nika manuk emprit nika. Lho, nek gawe sasaran yo aja manuk emprit le, liyane sing benda
benda mati. Piye le cara tak tuku manumpretmu iki? Dituku karo Umar bin Khattab. Ketika dibeli oleh Umar bin Khattab, arek dikai duit, dikai solusi nek gawe sasaran panah, iku aja benda hidup tapi benda mati ae. Dikai solusi dikekno karo bocah niku aku. Akhirnya dituku karo Umar, bar iku diculno. Ngesakne si Umar. Akan manuk niku wae lha mendah nek keplinteng tenan maca cilik-cilik plinteng e. Ating ini kaya lara kabeh malah iso mati. Lah, ketika Umar bin Khattab wafat, ada sahabat yang pernah berjalan-jalan bersama beliau itu bermimpi ketemu beliau. Dengan ngarani titel beliau yang Al-Faruq itu, orang yang tegas dan bisa membedakan yang hak dengan yang batil, dan beliau istiqomah. Ditakoni, Pak Umar, terus pundi kabare jenengan ten alam barzah? Aku dimulyakne karo Allah. Sebab napa? Napa sebab sampean gadah titel Al-Faruq niku? Gak. Napa sebab sampean istiqomah membela kebenaran? Enggak. Jadi apa sebabnya Allah memberikan kemuliaan datang jenengan tenggane barzah? Sebab aku membebaskan manuk cilik sing dadi sasaran tembake bocah-bocah. Lha jajali. Amal sing cilik niku ndadosne slamete awak dhewe. Tunggale tiyang pelacur sing mulih teko melacur dilalah kepanasan, enek asu, napa nek ngarani keluwen untuk campur ngelakmu bengen isu ning sumur gak iso njikuk banyune jeru. Lah si pelacur niku njegur nang sumur njikuk banyu diadahi sepatu. Ya. Bar iku banyu sing tersepatu dikekne anjing. Itu jadi penyebab dia masuk surga. Bukan apa-apa, tapi karena Allah ridho, karena dia itu menyayangi makhluknya Allah. Nah, itu istiqomah artinya ketika kita bisa beramal soleh, apapun itu yang kita buat, walaupun kecil dan nggak punya nilai seolah-olah, itu tetap kita laksanakan. Karena belum tentu amal yang kita anggap gede, amal soleh yang kita anggap gede itu yang menyelamatkan kita dari ancaman Allah. Tapi kadang-kadang saiki sing awet gak patek ngereken, itu justru yang paling bermanfaat dan paling memberikan nilai terbaik dari diri kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki makane Rasulullah wis sederhanae ngoyo pun ya ora usah, santai banget ya gak usah, tetap lurus istiqomah lan mudawamah langgeng. Terus saja beramal saleh walaupun saiti tetap seperti itu. Wasadidu, dan tetap lurus istiqomah. Wa'lamu annahu la yanjua ahadun minkum bi amalihi. Belum tentu amal manusia yang besar, amal manusia yang sangat bermanfaat bagi orang lain, itu yang bisa menyelamatkan dirinya. Rasulullah sama ditakoi, jenengan apa ngoten? Iya, wala ana, saya pun juga demikian. Nggak bisa menjamin amal saya itu yang akan memasukkan saya ke surga. Inla ayyataghammadaniyallah birahmatin min wa fadlin. Hanya saja Allah memberikan karunia kepada saya dengan rahmatnya, dengan kasih sayangnya. Itu yang akan menyebabkan saya itu dimasukkan ke surganya Allah dan kanugrahan Allah. Maka bagi kita sekalian, sekecil apapun amal soleh itu jangan diremehkan, tapi tetap kita laksanakan sampai kepada tingkatan gua ri teko yang berak nyocok wong, itu jadi menyebabkan kita masuk surga. Babun utawi ki bab tafakurin rangno ing dalem pira-pira tafakur ya, memperhatikan niki
Tafakur fi azimi makhluqatillahi ta'ala ing dalam kebesarane ciptaane Allah Subhanahu wa ta'ala wa fana'i dunya lan rusake donya wa ahwalul akhirat lan pekewe dina kiamat wa sairi umuri malan macem-macem urusan ning gone akhirat donya lan akhirat wa taksiri nafsilan mendidik nafsu atau mendidik jiwa wa tahdzibiha lan mengajari jiwa wa hamlihalan mengarahkan jiwa alal istiqomati ing atase supaya nglakoni ngatasi istiqomah iki bab Allah memberikan apa ngarani wahana, memberikan tugas untuk kita bertafakur kepada ciptaan Allah yang besar ini. Menurut kita memang besar, tapi menurut Allah kecil. Tata surya kita, ya, cakrawala, alam dunia sampai bumi, langit, saisine, semua ciptaan Allah ini sebagai sarana kita untuk bertafakur, ya, memperhatikan. Jadi diberikan oleh Allah. Allah menciptakan langit. Coba perhatikan langit. Ada apa di langit sana? Terus bagaimana Allah menciptakan piye sing ngewangi kek sapa ae. Gampangane cara tukange sapa, to kuline to sapa kok iso rapi kaya ngono, gak tau tabrakan ya ono ya ini. Padahal gede-gede gerak kabeh sampai kepada tingkatan Allah mengatakan gunung sing mbok wasi iku ketoke meneng, iku ngono ya bergerak. Mlaku gunung niku, bumi ketoke meneng wis ya ono ya ini jeneng kene iki nggone. Tapi ki ya bergerak mubeng-mubengi srengenge. Nah niki kok iso ngono kok gak macet-macet ngono, tapi suatu saat memang kate dimaceti kali Allah. Kok iki sampai gak bergerak macet. Nah, udah kiamat lah itu. Nah, makanya Allah memberikan sarana untuk berpikir. Kemudian wafana'i dunya, padahal koyok ngene gedene, koyok ngene luase donya utawa tata surya niki, tapi calone rusak entek ilang. Dihilangi kali Allah, didadekno asal maneh, asale gak enek dadi gak enek. Wa ahwal akhirati lan pekewe dina akhirat. Nek saiki sak susah-susahe wong saiki, sak angel-angele wong saiki ning alam donya iki gurung iso dibandingno karo pekewe sing ning akhirat. Iku gedhe banget gak iso dibayangno. Nah, maka dengan memikirkan ciptaan Allah yang maha besar ini, yang dahsyat ini, dan calon hancurnya dunia ini, kita mendidik diri kita, mengajari diri kita, serta mengarahkan supaya kita tetap istiqomah membawa tauhid kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Allah berfirman, qala dawuh sapa Allah ta'ala, Gusti Allah ta'ala, kul dawuh sira Muhammad, innama aidukum manging pestine paring mau idoh sapa ingsun ing sira kabeh biwahidatin kelawan siji perkara antakumu yen ta padha madhep sapa sira kabeh lillahi maring Allah masna kelawan loro-loro wapura dalan dhewe-dhewe summa tatafakaru mongko nuli padha berpikir, merenungkanlah, padha merenung sapa sira kabeh niki sarana. Muhammad omongono umatmu, ya. Ora usah mikir nih Allah ki sak pira gedine, ora usah mikir nih Allah kuwi bentuke kaya apa. Coba dia berdiri sendiri atau berdua-dua berpikir. Karena firman Allah dawuh Rasulullah, tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi dzatillah. Pikiran angen-angenen pelajarana
apa sing diciptakne karo Allah, ora usah mikir, ora usah angen-angen mikirne Allah. Ya. Fatahlik nek sampai mikirne Allah gedine sak pira, kursine Allah cuma sak pira gedine, manggone ning ngendi ora bakal teko nggon. Wakeh kaya ngeten iki. Ya. Wengin petuk Allah ora bakal petuk Allah gurung wayahe. Didhawuhi Rasulullah, sok nek wis ning swarga baru iso kepethuk Allah. Nek jek gurung teko kono ora bakal petuk. Senajan ta wis ning pelataran akhirat ora bakal petuk. Sing iso petuk Allah iki sing ning swarga. Masih ning pelataran akhirat wis entek hisab, nek ning neraka ora bakal kepethuk Allah. Iki pikiran ciptaane Allah, bahkan sampai kepada dirimu sendiri. Nah, awakmu dhewe iki lho pikiran jajal. Iso ngonceki awakmu apa ora? Betapa Allah sangat ruwet dan rumit menyusun tubuh kita ini. Situk sing selip kabeh to selip. Apa meneh sing selip iman bagian sirah. Lho lah wis. Kabeh rusak. Nah, iki sangat-sangat besar karunia Allah kepada kita. Otak kita umpamane enek sing selip saitik ngene. Wis. Wong iki gak beres kabeh kuwi kok. Nah, niki salah satu di antaranya. Urat iki yang ngono lurus, kok umpamane enek sing kesleo saitik loro niki liwat. Apa mana sing kesleo iku mung uteke. Wah, wis dadi karu-karuan. Guyu-guyu dhewe ya. Iku makanya Allah memberikan sarana kepada kita, saya beri kamu nasihat dengan satu persoalan. Silahkan kamu menghadap Allah, baik itu berduaan ataupun kamu sendirian, bariku berpikirlah tentang ciptaan Allah. Nah, dipikirno piye Allah kok iso ngunggahno ngedukno udan iki. Piye iki critane? Kok udan kok ora rata iki. Kono udan kene ora. Kamangka iku banyune ya dari satu arah kok iso delening kono sing kene ora, kono banjir kene kepanasan sampai kekeringan iku piye. Ya, dipikir sing ngusungi banyu nang rono ki lho kek sapa. Nang dhuwur kuwi itu disebarno. Ini ku yo renek sing iso napa ngarani ngalang-alangi. Nek Allah butuh ngunggahne banyu diunggahne. Nek Allah butuh ngedone didukne. Dan niku seolah-olah niku menjadi suatu kebiasaan sehingga menungso iku nek enek terjadi pergantian musim Allah wis biasa, karena biasa enggak pernah merasa bahwa itu adalah nikmat Allah. Ya tunggale awake dhewe sehat, bendina sehat, perasaane awak dhewe kesehatan yang wis biasa ngene iki sehat ini. Duduk kan seolah-olah seperti itulah. Kapan kita merasa bahwa kesehatan itu adalah karunia Allah? Ketika kita sakit. Nek wis gering, nrutuk katuken, nah iku laki lah. Masalah awak loro kabeh. Ternyata sehat iku penak lagek muni nek ketatalan ini lagek muni iki ngono. Ketika kita memandang langit, ketika kita memandang rembulan, memandang mendung dan sebagainya, lantaran sudah sejak kecil kita melihat seperti itu, seolah-olah itu enggak ada manfaatnya. Biasa kebiasaan iki wis ngene iki lah. Ternyata di balik itu semua ada suatu yang sangat besar yang kita manfaatkan. Nah, iku sing karuan kata ketek. Enek sing kira-kira barang sing kira-kira gak nyuweneng nih, ora tahu dipikir yo gak, mergo gak nyenengi blas. Lamuk iku sing gregetne tok kaya sini, miturut awak dhewe, cokot lamuk baik, gatelir railok
dikukur semacam. Nah, dipikir tafakaru fil barogi, si pikiran si barogi suwi. Alias lamuk pikiran. Ada apa di balik itu? Ternyata disitulah berputarnya roda perekonomian yang besar. Ini guys lambu gitu, kidul. Ini sing obat nyamuk, sing muter kae. Baru obat nyamuk, wah kurang efektif, kurang mandi. Ya wis sopel kurang mandi, autan perputaran ekonomi ning kono gara-gara silamu ketok remeh banget. Tapi di situ di balik itu banyak manusia yang diberikan manfaat. Niki kadang kala. Nah, tapi kadang kala memang yang larakne ati barang gitu. Enak demam berdarah padahal gara-gara DE. Nah, tapi di balik itu kita mensyukuri seandainya enggak enek iki. Lho. Sudah berapa banyak rakyat yang enggak dapat rezeki dari menciptakan sopel, menciptakan autan, menciptakan kelambu dan sebagainya. Di situ menyerot banyak pekerja yang bisa menghidupi dirinya. Silamu dan lain sebagainya. Bukan sekedar itu, padahal itu greget nih. Awak sih ojo meneh kok mikirno, roh tok ingut-ingutan nggawa sapu digepyok. Tapi inilah di balik ciptaan Allah itu ada yang sangat bermanfaat bagi kita. Nah, ngerti nek adene kampret nang selawamuk sampe nek ya Allah. Wis gak karu-karuan, muring-muring gremeng, gak karu-karuan. Tinggi yang ngono. Tumo eneke peditok ya mergo tumo ya ta. Iku dodol kuwi yo dadi lari dadi sugih ngono lho. Ya ngono iku ora rumah dikai tumo ku mang enek manfaate. Lha gak berpikir ya. Maka Rasulullah Allah Subhanahu wa taala sampean tak wehi mau idho dengan satu persoalan. Silahkan kamu berdiri menghadap persoalan yang diciptakan oleh Allah itu, baik kamu sendiri berpikir tentang ciptaan itu ataupun mendapatkan kawan atau dengan berkawan berkelompok, silahkan. Ini ciptaan Allah sing cilik banget, sing ade moh omongane. Lah ini ternyata perputaran roda ekonomi segitu dasar gara-gara iku tau gak enek kuwi, gak enek sovel barang gak enek. Bon, summa tatafakaru bareng ngono renungkanlah ciptaan Allah itu. Di surat As-Saffat ayat 46. Ada perintah ternyata di situ. Tapi apa dia selalu carry ya. Kabeh tatafakarun takilun ya ulil albab itu tak pirang-pirang dengan Al-Qur'an. Artinya apa? Kita sebagai makhluk ciptaan Allah terbaik, memang disitulah letak paling paling bisa membedakan antara makhluk yang satu dengan yang lain tentang kehebatannya dalam masalah berpikir. Sing berpikir itu hanya dikekne karena Allah nanggone menungso. Ketika manusia ini sudah meninggalkan keberpikirannya itu, nggak beda dengan makhluk-makhluk yang lain. Niki tatafakaru, summa tatafakaru mongko nuli renungkanlah mikiro sapa sira kabeh. Nah, wis iki sarana panggone Allah. Nabi Ibrahim dulu itu ngajak menungso, ngajak rakyat berpikir. Bukan Nabi Ibrahim nyembah srengenge, bulan, lintang mboten ya. Niku namine taskhir ya. Taskhir itu adalah menunjukkan cara berpikir masyarakat yang salah dengan cara orang ini ikut berpola seperti masyarakat itu. Ya. Tak dudune rek cara berpikirmu nek salah menyembah selain Allah ku. Delon kae srengenge. Aku nyembah srengenge gampangane ngono Nabi Ibrahim. Jadi lama bengi srengenge kan ilang. Ele. Lah tak sembah kok ilang, lah itu goleki nang ndi?
Tuhan kok ilang lho. Wis moh aku dilalah bengi srengenge mendelep sing metu bulan. Bulan bisa disembah lagi lho. Ketok iki padang ning gak panas. Nek srengenge padang ya panas. Iki kira-kira sing paling hebat. Nek awan ya ilang. Lha iki ilang maneh. Buwengi peteng dedet sing metu lintang iki bae. Ketoke cilik tapi bermanfaat. Ngene. Ternyata ilang maneh. Akhire saya menyerah diri, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Niko diungkapin ngene Al-Qur'an iki menunjukkan aja meneh kok patung sing dipahat bapakku. Sampan sembah-sembah kaya niku srengenge lintang bulan sing awak dhewe selalu membutuhkan iku wae enggak perlu disembah. Lah kok watu iki lho. Sing mbutiti bapakku modal meneh. Iku mau sembah piye cara berpikirmu itu? Lah wong aku srengenge bulan emoh aku nek melihat utawa menyembah sesuatu yang kadang-kadang enek, kadang-kadang ora enek. Wong Tuhan kok gak mesti. Kadang muncul, kadang ora. Ketika aku butuhno ternyata enggak muncul. Nang dine aku goleki. Ini pun juga demikian. Sampeyan nyembah watu sak meneh gedine. Ketika sampeyan lunga keluar dari negara yang kamu berdiam di situ, terus kamu ingin menyembah Tuhanmu, bagaimana kamu membawanya? Apa gotong bendino? Kamu di negeri yang lain, Tuhanmu di sini. Nah, bagaimana kamu menyembah? Nggak bisa. Maka ini menunjukkan cara berpikirnya orang-orang di zaman Nabi Ibrahim yang salah itu. Nabi Ibrahim ikut menunjukkan dengan cara beliau berpikir. Iku lho, sing kok ngene gedine, iki lho salah kabeh. Kok terima watu iki lho. Cara berpikirmu ki piye? Artinya tazkir untuk menghinakan cara yang salah orang yang ada di sekitar beliau itu. Tapi saya enggak terima ya panya masih salah. Nung dindi kedian masih salah ya enek pendukungnya termasuk ya bapake dhewe. Iku yo lumrah lah cara enek anake pinter di kadang di pondok nih, tapi bapake kuwolot kan gak gelem iku yo bisa pirang-pirang. Di pondok ini malah goblok kowe iki. Padahal sing dhek gak tau pondok, gak tau roh. Sing roh ki anake lho, malah anake digoblok. Sak wirang-wirang iku ya. Di sekolah nih ora bener, salah kabeh mosok ngene salah. Lha patre gak enek tuntunane. Ora jane kok ora salah terus masalah iku lapo kok dilakoni gak enek. Ya tunggale niku ngaji ngene apa salah niku. Pak lah terus azan ten kuburan waktu mayat dilebokne niku ten pundi? Sinten sing sumerep? Ya ngono sih matrae. Sinten sing sumerep sama takut sing azan niku. Lah nek Imam Syafi'i kan namung papat iki cok. Dadi niku duwe Imam sinten kula boten sumerep. Jawab enak. Oh sedhi kaji madhabe Imam Syafi'i do ngedep gak enek kok sampean takokne dhewe nang ngene wonge. Iki ya ngoten. Ngene hadirin jamaah inilah sarana kita diberi oleh Allah untuk bertafakur. Jadi artinya apa? Kita ngarani sebenarnya itu enggak enek istilah nganggur ya itu gak enek. Ya, nganggur ngetekur gak enek. Lah apa saranane Allah segini banyak segini besar untuk kita pikirkan, untuk kita manfaatkan. Kok sampai nganggur kan nemen awake dhewe. Nah. Wa qala lan dawuh sapa Allah Gusti Allah taala inna fi khalqis samawati sak temene iku ing dalam penciptaan langit wal ardi lan bumi
waqtilafil laili lan gonta gantine wengi wan nahari lan awan iku la ayatin yektene dadi tanda kekuasaane Allah liulil albabi kedhe wong kang anduweni akal sempurna. Ali Imran ayat 191. Niki inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil laili wan nahari la ayatin liulil albab. Langit, bumi, pergantian siang dan malam itu termasuk sarana untuk bisa kita menyadari bahwa itu adalah ciptaan yang bukan main-main. Bukan hal yang biasa. Atase sakmono gedine bergerak terus, pergantian siang dan malam dan tidak pernah selip. Ya. Ini adalah salah satu bukti yang paling gede dhewe iki bahwa yang menciptakan itu adalah satu. Ya, yang menciptakan itu Esa. Nek umpamane nek Tuhan sing tandingan, loro umpamane. Mesti sing sitok aku nek diputer terus ngene iki. Ayo malah bingung nih wong wis ngene dindekne ae sing sitok pengen muter sing sitok pengen ngendek iki ada Tuhan gelut barang. Nah. Bisa gegeran. Lah nek umpamane lha iku Tuhan kan iso kompromi, iso damai, iso musyawarah. Tuhan kok musyawarah enggak punya ke apa nek ngarani kewibawaan, enggak punya ketakdir, enggak punya keputusan sendiri. Itu menunjukkan kelemahan Tuhan kalau ada musyawarah barang. Ini sebagai tanda bukti yang menciptakan itu Esa. Liulil albab bagi orang yang mempunyai akal sempurna. Kok enek ya mulai awal diciptakan oleh Allah sampai seprene falak-falaknya itu sudah ada sendiri-sendiri. Nah. Wasamsu tajri li mustaqarril laha dzalika taqdirul azizil alim. Wasamsulan srengenge wal qamarulan rembulan. Wasamsu tajri mlaku, wasamsu tajri srengenge iki mlaku gak mandeg. Dan nek zamane awake dhewe mbiyen yang mengelilingi bumi semuanya ngarani galaksi niku mengitari matahari dan matahari itu berdiam diri. Ternyata matahari pun bergerak. Ya. Yang dikitari oleh matahari itu sampai hari ini belum ada yang tahu. Sing diubengi srengenge iki apa? Tapi nek bumi ngubengi srengenge wong wis roh, bulan ngubengi bumi roh, terus bakal ada Jupiter, Pluto dan Saturnus, Uranus dan sebagainya itu bergerak mengitari matahari dengan falaknya, mustaqarrillaha utawa jalure dewi-dewi. Nah, duwe jalur dewi-dewi. Nduk kono gak enek polisi lho. Yang mengatur perjalanannya gak enek. Tapi ora tau tabrakan. Nah iki. Belas iki mubeng terus. Zalika taqdirul azizil alim itu adalah ketetapan dari Allah. Lantaran tetap, mubengi tetap, dalane tetap, ya, ditetapkan oleh Allah. Makanya kena dihitung berapa hari, setahun itu berapa bulan kena dihitung. Wong tetep kok. Hubungan tak milih terus. Itu terjadinya ilmu hisab, perputaran matahari dan bulan. Kata bumi itu terjadi akan menimbulkan ilmu hisab, ilmu hitung-hitungan. Mergo tetap. Ya, sampai kapanpun seperti itu. Takdirul azizil alim.
Wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. Dan Allah menetapkan manzilah nggon beredare bulan sampai bulan gawedi terus balik cilik. Kayak tandan istilah melungker kayak cara zamane wong biyen alis nanggal sepisan deh gitu. Zaman biyen nyelirit ngono. Alisin nanggal sepisan, nanggal di bulan gitu. Itu. Nah, dan tidak mungkin bergeser ini. Nah, makanya kena dihitung. Oh, posone tanggal 1 Ramadan iki jatuh pada tanggal sekian Januari umpamane. Tanggal Januari gak padha hitung-hitungane. Niku kena dihitung. 100 tahun yang akan datang saiki dihitung wis kena lantaran apa? Tetep enggak berubah. Niki ciptaan Allah berupa langit, ciptaan Allah berupa bumi, perbedaan siang dan gantinya siang dan malam ini menjadi salah satu sarana untuk kita berpikir. Lapolah Allah gue gawe awan, gawe bengi. Bahkan sahabat Nabi ditakoki, api endi awan karo bengi? Api bengi. Bengi karo awan api bengi. Bengi kuwi nggone wong tahajud. Nek awan iki gak enek wong tahajud awan. Jadi api bengi kuwi nggon meleke wong ahli tirakat utawa ahli cedhek nang Allah, malah api. Jadi perbedaan utawa ning arane bolak-balik awan bengi itu menunjukkan betapa Allah itu sangat rapi mengatur perputaran kehidupan dunia ini. Gak enek sing seleblas. Lah iki mergo awake dhewe biasa ndelok, biasa ngalami sing kaya ngene iki. Kecilik ya sing ngene iki. Engko sore iki sore dilukas bengi ya ngono kuwi engko perjalanan bukan merupakan nikmat. Padahal akeh bengi awan iku nyuda umure awak dhewe. Umure awak dhewe disuda mergo perjalanan awan bengi kuwi gak krasa. Nah, akhirnya untuk setahun. Alladzina yaiku wong-wong akeh yazkuruna kang padha eling sapa alladzina Allah Gusti Allah kiaman kelawan ngadeg waku udanan lungguh wala junubihim lan ing atase lambunge alladzina wa yatafakkaruna lan padha berpikir sapa alladzina fi khalqis samawati ing dalem penciptaane pira-pira langit wal ardi lan bumi. Rabbana do pangeran kula ma khalaqta mboten dadosaken panjenengan hadza ing iki batilan kalih main-main. Subhanaka moho suci panjenengan. Dan iki tujuan kita belajar niku sakjane niki. Apapun yang kita pelajari, apapun yang kita teliti niku ujung-ujunge Rabbana ma khalaqta hadza batila. Subhanaka faqina adzabannar. Itu orang yang ulul albab niku, orang yang berpikiran cerdas, pikiran sempurna niku ketika mengingat ciptaan Allah baik dengan cara qiyam, qu'ud dan junubihim, ketika berdiri, duduk, berbaring memikirkan ciptaan Allah, mesti di akhir cerita itu, cerita berpikirnya itu akan mengarah kepada penyadaran akhir dari jiwa yang kita ada ini, roh kita atau hati kita. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Nggih kados niku sing kula critane. Lamuk ternyata ya Allah, lamuk niki manfaatnya gede banget nggih. Kaya dadi sarana wong ku mang iso urip
iso duwe kekayaan akeh mergo lamuk. Subhanaka maha suci panjenengan ketoke barang ramai dai. Tapi mboten dipikir ternyata gede banget faedah ya Allah matur suwun ya Allah maha suci panjenengan fakina ada benar nugi panjenengan ngreksa kula saking neraka. Iki sing gelem berpikir seperti ini adalah ulul albab, orang yang berpikiran cerdas. Tapi nek orang enggak berpikiran cerdas ya mikirnya singkat waktu gede nu lha iki jero niki nek opone iki rek watone wit gede wis tuwek ringin wis lha iki penunggune jelas enek lah sesuke nggawa cok bakal sesuke nah seneng malah niku niki cara berpikir Hinduisme seperti itu lah nek sing wong mukmin lha iki Allah menciptakan iki sereng ketoke ringin kaya ngene gedene woe terus sak klenteng-klenteng. Bahasa nenek si jenenge waluh. Wis ora iso ngadeg. Lah woe sak ono gedene. Iki cara awake dhewe mikirne kok iso ora imbang belas antarane woe karo awake. Awake menololor kaya ngene lho kok woe sakene gede lah ringin. Wedine kaya ngono lah kok wae trimo cilik-cilik. Iki terus Gusti Allah radil ngotak nang ngene waluh iki lho entan. Mengkek nggawa wae. Lah ya kadang kali iki dadi carane berpikir. Wong ki ora mergo cilik terus wae cilik. Ya dah. Ora mergo wong iki gedhe terus amale gede ora ternyata ya. Kadang-kadang cilik amal saleh api akeh lho. Iki yang ngono wong gede dhuwur sugih ganteng amal saleh saiki. Jadi sarana juga ini ya. Jadi hal-hal yang seperti ini sebagai sarana untuk berpikir akhirnya kita mengatakan dalam pikiran kita setelah enggak bisa ngarani memikirkan yang lebih dalam lagi pasti akan mengatakan Rabbana ma khalaqta hadza batila ya Allah ternyata sampean gawe opo ae gak enek sing gak bermanfaat. Mesti enek manfaate. Wa qala ta'ala Allah taala dawuh afala yang duruna ilal ibili kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sutihat fadzakir innama anta mudzakir afala yang duruna ana ta ora padha ningali merhatekne kabeh ilal ibili maling unta kaifa iku kaya apa kulipat den ciptakake sapa apa ya unta wa ilas sama ilan maring langit kaifa kepiye rufiat diangkat apa ya langit wa ilal jibal lan maring gunung kaifa kaya apa nusibat den cepake apa ya gunung wa ilal ardi lan maring bumi kaifa kaya apa sutikat digelar apa ya bumi fadzakir mongko ngelingna sapa sira innama antangi besne utawi sira iku mudzakirun mongko ngelingne tok. Nah iki yang ngono ciptaan Allah berupa unta. Akeh kewan-kewan sing diciptane karo Allah, tapi kena apa kok Allah menyuruh kita memperhatikan unta. Unta itu termasuk istimewa. Di antara ciptaan Allah, binatang-binatang ciptaan yang istimewa. Iku bisa gak ngombe sak ulan iku betah deh. Jajali. Melaku. Soalnya dia iso nyimpen banyu. Sembarang kali ringnya dimanfaat nih. Nah niki beda karo liyane. Niku unta. Kaifa khuliqat wa ila samai kaifa rufiat. Coba perhatikan langit bagaimana Allah mengangkat langit gak enek cagake. Kok gak ceblok ya langit ini. Piye iki Allah ngangkat. Jadi gumandul tanpa cagak. Ikulah langit. Bumi iki ya ngono. Wa ilal jibali kaifa nusibat. Gunung iki kok iso mandek ning kono, mancep ning kono iku piye
carane. Terus sing nguntuk-nguntuk mbiyen ku ya sapa? Iki gak ana sing ngeruh. Wa ilal ardi kaifa sudikat, bumi digelar karo Allah, dirata karo Allah kok enek bumi ya, ngare ning ngarani lautan, gunung, manggon ning siji panggonan yaiku jenenge bumi. Kok ndadekno keindahan. Umpamane dadekno gunung tok ya elek. Dadekno rata kaya ngare tok ya elek. Didadekne laut tok ya elek. Mesti enek. Sing wong sing senengan nduk pinggir laut, sing asale nduk pinggir laut, nyawang daratan wis apike daratan kira ijo. Sing nduk daratan ngono nyawang laut, indah sekali ini laut nih. Kayak kita ke pantai yuk, healing. Healing kan saiki. Cara bahasane healing ya. Jadi dolen rekreasi nang pantai. Sing wong gawe ning pantai rekreasi nang ngare. Sing gawe nang ngare rekreasi nang gunung. Untuk menikmati keindahan pegunungan dan sebagainya. Akhirnya ternyata ya Allah, semua yang kamu ciptakan itu mempunyai nilai sendiri-sendiri. Bagi orang yang berada di gunung, nyawang daratan sing rata seneng, akhirnya medun. Wong sing biasa ning nggon rata, munggah nang gunung pengin manggon ning dhuwur dan seperti itu seterusnya. Ini makanya ada pendapat bumi ini bulat apa rata. Iki ngene. Bumi kuwi rata ya kaya ngene iki. Iki soalnya Allah jawab, kayak fasutikat bagaimana bumi itu digelar. Lah kok bumi bulat itu wes gak mungkin iki bumi bulat. Ngengkel kayak gak salah ngono. Ya saking gedine bumi ati sing bunderan niku nek gede kan kaya rata. Fadzakir, maka berikan mereka itu peringatan wahai Muhammad. Tapi ingat, innama anta mudzakir, kamu hanya memberi peringatan, enggak boleh memaksa. Cara berpikir manusia beda-beda. Sing penting natijahnya nanti sama, bahwa memikirkan alam itu akan berakhir kepada ketauhidan. Itu yang penting. Wa qala ta'ala, afalam yasiru ana ta ora padha lunga sapa sira kabeh fil ardi ing dalem bumi. Fayang duru mongko padha neliti sapa sira kabeh. Kaifa kana akibatul mukadzibin, piye akibate wong sing gak percaya karo Allah. Wis, artinya apa? Kalau kita rekreasi memang boleh ya. Yasiru fil ardi, isra fil ardi itu healing itu boleh untuk memberikan suasana lain dari suasana hati kita. Tapi Allah jawab yang dulu kaifakan akibatul mukadzibin. Coba perhatikan ketika kamu bepergian atau rekreasi ke satu tempat. Umpamane kaya ning gone apa ning arane kerajaan Firaun. Coba perhatikan Fir'aun. Bagaimana Fir'aun kekuatannya seperti itu, hancur karena tidak percaya dengan Allah. Akhir kehidupannya sengsara. Nah, kita perhatikan yang lain. Bagaimana ini bisa tercipta? Kok enek gua tercipta ning kono mbiyen iki sing gawe sapa? Nah, ini diperhatikan. Wal ayatu tai ayat-ayat fil babi ing dalam bab iki tafakur fi khalqilani kasiratun akeh banget. Nah niki awake dhewe dididik karo Allah, dijak berpikir ya. Kemudian jiwa kita diarahkan kepada ketauhidan dengan mengatakan Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Niku didikan dari Allah Subhanahu wa taala. Karena manusia tidak mungkin bisa mendalami semua ciptaan Allah dengan keseluruhan. Parsial sifatnya manusia niku. Pinter mungkin meneliti ya kuwi tok. Nah,
jurusan satu jurusan pinter matematika tok. Gak mungkin all round semuanya diketahui. Hanya sebagian cilik ngono tok. Jadi wong iki ahli hanya sebagian daripada ilmu yang diberikan oleh Allah. Gak enek wong sing sempurna. Maka tafakur fi azimi makhluqatillah wa fana'ud dunya, semua ciptaan Allah itu semuanya akan hancur diganti dengan kehidupan akhirat, di mana kehidupan akhirat itu nanti akan banyak mengandung resiko-resiko dari akibat perilaku kita ketika di dunia. Dan maka dididiklah hati kita, jiwa kita diarahkan menuju kepada ridho Allah dan istiqomah di jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan apa yang kita kaji ini bisa menjadikan kita semakin mantap iman kita kepada Allah, semakin istiqomah kita dalam menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf segala kurangan. Iya wa iyyakum bittaqwallah. Mana tutup dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.